seru nih. Nek kayu nih, dur-dur bos. Kayu nih dur-dur. Wes. Jenengan sak ningal-ningale kayu paling dhuwur ngene iki. Wes sak merono. Nek iki kon ngliliti ya dina uta. Tentune gak nyantak, Bos. Wengen. Kuwi njaluke 400 nego, Bro. Pokoke kayune paling jepur, paling wowo pokoke. Karono. Ya ambane mbok. Segrene yo urung. Lumbangan tok. Tanduran iki total ya 1000 ya ono iki. Wow. Wow, para kuki. Iya. Besok merono kalau saya gede-gede. Nanti guys, rono kau aja. Nanti para aku ki, saya rono kau yo. Bisa, bingung aku. Mau ketel sih, mana rono? Bisa mata. Oh.
karo ono ka lo lur waduh kono wae karo ono Iyo, sama nih. Simon. Hai. Ini satu-satu paling. Ayo yang satu sakit. Terus saya kata enggak terus orang bulu